Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita lanjutkan malih pembahasan tentang awal dari suratul Fatihah, yaitu bismillahirrahmanirrahim. Minangka dados kuncinipun perjalanan rohaniyah. Anginipun kita kepengen wangsul wonten ing ngarsanipun dhateng Maha Suci. Tapi saderengipun kula lajengaken bahas masalah niku langkung rumiyin jenengan mirengaken bab masalah babakan niki ngangsu kawruh utawa thalabul ilmi. Mungguhipun para alim ulama, khususipun ulama salaf, yudi lajengaken dhateng ulama-ulama khalaf, ya termasuk mbah-mbah yai sing nate kula entah dhateng kula riyen niku nggih nate matur. Cara bahasa rapi niku ngaten. Ma mana al qauma minal usul illa al istidlal. Cara bahasa sing gampang dipaham. Ora ana perkara sing iso ndadekno kacegahi terhalangi awake dhewe iso usul marang Allah kejaba yaiku al istidlal ghairu dalil, ya iku nggawe alasan ning ora sesuai karo dalil qot'i, ya iku Al-Qur'an dan Al-Hadis. Niki jenengan emot-emot kanthi estu. Yo sithik akeh jenengan mesti pun pengalaman nggih pun ngertos dunia luar. Akeh wong sing niate kepengin peparek karo Allah cuman dalili, cuman dasarane niku nuruti karepe nafsune dhewe-dhewe. Kadang sing golek guru niku gurune ya mungkin wae amit-amit cara bahasa tidak memakai dalil qot'i yang pernah diajarkan oleh baginda Rasul utawa wonten ing Al-Qur'anul Karim. Dadi nek ndelok niku wau dawuh ketoke pun jelas. Apapun namanya sing jenengane perjalanan kepingin awake dhewe ndunungake awak lahir ya awak batin iso dumugi wonten ing zat kang suci, ternyata iku mau ora iso lepas saking himbauan dari Al-Qur'an dan Al-Hadis. Berarti nak ono metamit nggih nuwun sewu wong kepengin mlaku tumuju ningane Allah kok ora nggawa perundang-undangane Allah utawa dalan sing nate dientoni dening Kanjeng Rasul, berarti dalan iku mau mestine ya ora iso ndadekake tujuane tekan sangkan paraning dumati. Niku pun jelas. Apa meneh jelas-jelas nek pamit ajaran sing diwedharake dening para guru-guru niku bertentangan dengan hukum syariatipun Allah. Kadang-kadang nek kula njenengan mboten teliti kepencut mboten. Ya niki. Banyak jalan menuju ke Roma, tapi hanya jalan satu yang diridhoi oleh pemerintah utawa oleh Allah. Yaiku harus sesuai dengan dalan sing nate dientoni dening Kanjeng Nabi. Metamit apa ana dalan sing ora dientoni Kanjeng Nabi kok ora iso nekake tumuju ning ngene Allah. Boten enten. Dadi cara contone gampang mawon.
umpama ana metamit wong niku hari jarine diceluk mbah, mbah yai, mbah dukun, mbah guru, mbah eyang. Tapi cara perjalanane niku nulayani adat kebiasaane para alim ulama, khususipun perjalanane beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbah niku mungguh syariati, mboten gene torekoe, mboten gene hakikat lan makrifati. Papat-papate niku kedah cocok nyocoki plek kalian apa sing di dawuhake dening beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada kenyataannya jenengane guru akeh, kiai akeh, kadang iku musing dicupuk siji-siji-siji. Kadang jupuk syariate tok, tareka hakikat ma'rifate amburadul. Mbah ngarani dak penting, ora kelas, dak kutuk. Intine nek ana ajaran kaya ngoten niku wau, berarti kirang pas. Berarti iku iso nyegah perjalanan menuju ning ngene. Allah meskipun sing ngendika niku wau ulama gedhe. Pengaruhi tingkat ora tumang kabupaten, provinsi, bahkan internasional. Nak ngarani ajaran tarekah hakikat makrifat iku mau menghalang-halangi perkembangan zaman. Berarti kiai utawa ulama sing ngoten niku wau aja sampai digawe panutan. Ning awake dhewe tetep hormat karo takdim. Ora kena terus awake dhewe suudun utawa ngono aja. Malah sing salah awake dhewe nek ngoten niku wau. Tetap kita hormat. Nak perlu, yuk kita sowan. Dari cara biasa ini nyalap berkahi. Orang kok malah didui. Ning yoniku wau. Ojo sampai iku mau jadi pedoman. Maksudnya itu lho, tiru-tiru. Dui pendapat. Nak syariat toreko hakikat. Iku dak perlu. Sing penting urip ning dunya iku ya syariate nak mateng, engko tareka hakikat ma'rifate engko manut dhewe. Iku aja sampe duwe iktikad kaya ngoten niku wau. Bukan berarti nak awake dhewe dak melu iktikade kuwi terus awake dhewe dak takdim, mboten, tetep awake dhewe kudu hormat takdim. Karena beliau pun juga termasuk wakilipun Allah. Enten malih misalipun ya mbak pun hanya memilih fanten gini toreko sehingga syariate rapat penting hakikote ya durung pemenih ma'rifate. Misalnya enten wong urip intine iku moyo kudu ngekah ngekah dikit melebunin jero kamar 40 dino rasa betul engko ra ditanggung dhewe karo pangeran. Berarti syariate diilangi. Lah cuma apa nih ora usah iki awake dhewe pengin wusul karo Allah kok. Yang anak bojo ini diserahke wae karo Allah. Nah, misale kok enten koyo ngenten iki wae kula njenengan yo tetep aja sampai duwe pinemu kaya ngeten iki mau. Ning awake dhewe tetep hormat takdim karo alim ulama sing duwe pendapat kaya ngeten iki wau. Tetep ulama kiai sing duwe pendapat ngeten iku nggih gadahi pakem. Tapi kan cuman satu sisi jupuk torekoh tok syariat hakikat ma'rifate boten dipendhet. Enten malih syariat torekoe wis gak usah jupuk hakikate wae. Akhire nopo segi syariat Allah ora usah. Sampai nopo mit amit
cara pergaulan tenggene masyarakat ora diperdulikake. Anak bojo hubungan kekeluargaan ora diperdulikake. Bahkan awake dhewe pun mboten dirumat. Cara bahasane iku jadap, nek udak jadap nak jadap tapi jadap niku lho. Jadi endo-endo jadap. Jadi seneng duit nang ora gelembut gawe ya niku. Isine apa sapus adul omong. Oke sugih. Wah, rene duitmu. Wis ngoten iku lah lagak dan gayane wong sing pengen enak kepenak nggih ngoten iku wae. Entai-entane koyo ngono. Omongane karo pedi seneng nyumpahi wong. Lah, ngoten niku wae. Koyok-koyok sing paling deket karo Allah ku piyambake tok. Kanjeng Nabi Muhammad kalah. Sahabat apa meneh ra apa-apa rumah saat ini. Lah nek ana wong model koyok ngaten iki wae. Lah nek piyambake ndihi niku mboten masalah. Iki sing paling bahaya niku nek ditularake karo wong-wong ngoten maksude. Nek piyambake ndihi mboten gadai, mboten ngajak wong-wong niku to mboten masalah. Sing dibahas dari ini ketika ada orang mempunyai faham kayak gitu terus diwar-warke artinya niku golek bondo kulon jenengan kedah hati-hati niki waduh dipunat hati. Jadi tidak ada sesuatu yang bisa menghalangi untuk bisa usul kepada Allah yaiku berbuat tapi tanpa dasar dalil qat'i artinya berlawanan bertolak belakang dengan hadis dan Al-Qur'an. Semantun ugi ya ana sing model njupuk makrifate tok. Cara syariate torekoe ya gaweane ngelek-ngelek wong. Apa dikil gedhek-gedhek kok entuk apa ngono kok. Nah aku iki meneng wis. Cara bahasane aku sing mlayu rono rene, Allah wis sing ngarepku. Bahasane koyo ngoten iku. Model kaya ngeten niku nggih kedah kula njenengan antisipasi. Tapi nggih tetep kula njenengan harus hormat takdim dengan mereka-mereka karena mereka-mereka itu pun juga merupakan tokoh wakil dari Allah. Lah kula njenengan pripun sing paling apik ayu setiap kula njenengan kepengin nggadahi niat kepengin peparet balik dengan sangkan para yang dunadi kulonan panjenengan di samping golek guru secara lahir yang golek guru secara batin artinya sing ijeh urip iyo kadang sing wis mati sing wis mati ini jaroh ini kuluh maksudnya ini kuburan ini kutoh. Ya awake dhewe kok iso entuk ilmu kok ngene mati entuk lah namane niku. Awake dhewe modele kan nama. Nama kalih petilasan utawa sejarah perjalananane tiyang ingkang kita ziarahi. Lah intinipun nek kula njenengan niku memang bener-bener kepengin iso ndunungake urip ayo. Hati-hati dalam berguru atau mencari penuntun utawa disebut murabbi. Murabbina sing didik sing nuntun kula lan panjenengan. Lah nek misale kok nyimpang saka tatanan agama, diati-ati. Umpama kula njenengan ndelok nah mungkin kaya dikirane ya Al-Qur'an hadis ora ana dikir selain Al-Qur'an hadis dak. Tapi wong kaya ampuh ora jamin wong ampuh iku mau ora iso kepleset ning dalan sing ora diridhoi marang Allah. Sing paling pas pripun mungkin kulonan panjenengan. Sing paling pas nak iso awak edili ayuk dondi-dondi marang Allah ya Allah tolong kula niki panjenengan tegahaken marang kiai utawa alim ulama utawa guru
sing bener-bener iso nuntun awakku iso dugi ana ing ngersane panjenengan. Bener-bener artine pripun? Ya ora nyimpang sangka ajaran sing nate dipun wedharaken dening panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula contohake wau pun kula wedharaken. Riyin awal pembelajaran kula niku rak ten kene pondok pesantren Darul Hikam Curug Tegalwangun. Pengasuhipun yaiku panjenenganipun Hadrotus Syekh Mbah Kiai Haji Abdul Jalil Hasyim. Mbah Hasyim niku minangka bapakipun Mbah Abdul Jalil. Rumiyin awal mulane kula temrikon ku belajar ilmu alat. Biasalah. Nahwu sorot balawuh mantek ya enten tenggene bidang ilmu fikih, tapi rak dereng jurusan niku jurusan spesial. Memang terkenal tenggene Curug niku pada waktu niku nggih ilmu alat. Sakdene temriku kula belajar ilmu fikih tenggene panjenenganipun Mbah Yai Haji Hasyim Syahidi Pagotan Geger Madiun. Niku memang temriko Mbah Yai Hasyim niku terkenal ilmu fikih, terutama tenggene Fathul Qorib. Koyok-koyok niku apal. Apal maca niku lho isine. Mbah Yai Hasyim niku. Ya sak badane pun kula ngerti sithik-sithik kan enten perkembangan. Ya iku ati niku isine penasaran, penasaran karo penasaran. Akhire ati niki ora cukup dak terima mung sak dremo ngerti kulite. Akhire golek luru tenggene para alim ulama ten wilayah Jawa Timur. Nah temriku kula kepanggih kalian panjenenganipun Mbah Yai Haji Muhsin Al-Hafid. Saking didikan bimbingan beliau nikilah kula diarahake tenggene ngolah cipta, ngolah jiwa. Sebab temriku niku pengkajiane cara mengetahui Al-Quran secara maknawi. Jadi orang secara terjemah betul, maknawi aja. Jadi yang tersirat di dalam yang tersurat. Ya Mbah Kiai Muhsin nikilah kalau Mbah Kiai Abu Nur Jazuli Bumi Ayu Brebes minangka guru sing nate marai carane memahami Al-Quran secara yang tersirat. Ya Mbak Ibon kekalih niki hafid Al-Quran sedanten nak Mbah Abu Nur Jayudin niki. Ya Mbak Ibon wet amit peningali niku wuto kali-kali, tapi kecerdasannya luar biasa. Saking didikan beliau kekalih niki akhiripun ya sidik-sidik mestine entuk barokah pandungane guru kiai. Ya sithik-sithik diparingi iso. Lah piyambakipun Mbah Muhsin kalih Mbah Abdul Jalil niki lah sing nabi nyukani ijayah dhateng kula ingkang nami Mujahadah Shalawat Ummi. Dadi Shalawat Ummi niku enten mujahadahe yaiku Mujahadah Sughra, Mujahadah Wusta kalih Mujahadah Kubra. Enten tiga. Terus sak dene niki wong namine wong nom mestinipun nggih isine mung penasaran, penasaran lan penasaran. Akhire
golek sowan, yo dalam perjalanan itu tetap nemoni beberapa kiai, beberapa ulama, beberapa wong-wong sing nyeleh-nyeleh ngoten niku. Wong senengane riyen kula niku mesti lewat teng ngene makam-makamipun para leluhur. Lajeng alhamdulillah dipun dugiake teng ngene Mbah Yai Asrori. Akhire dari piatan pada pokok diri anak sabang dia. Nah, kak teng ngene Mbah Yai Asrori niku enten kerentek pindah teng ngene daerah Jawa Barat. Akhirnya pindah ke sini Mbah Yai Abu Yadin Yati Pandeglang Banten. Atau mereka luar biasa ketati galak yang mendidik Mbah Yadin Yati ini. Akhirnya saat berarti ini mereka atau mereka kajian ini memang luar biasa syariat itu wah sip tenan cara bahasa cara kajian mangane kudu diatur. Artinya diatur niku memang kudu bener-bener makanan sing diusahake sing semurni-murnine aja sampe peteng kelebon barang sing haram. Cara perilaku, perkataan niku kangge kula pribadi yaiku tasawuf sing murni. Badane to niku prosese nggih dangu. Niki rak cerita. Lajeng kalau nganyari biatan malih sami torekoh kodiriah naksam jendiah tenggene Suryalaya Tasikmalaya yaitu tenggene panjenengane pun Abah Anom yaitu Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin sing terkenal ten mereka ini kuriin kajiannya tentang kitab Sirrul Asrar karanganipun panjenenganipun Sultanul Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Temreko niku dipun didik, dipun bimbing. Memang pas bener soale Qadiriyah niku sing Victorian kan panjenenganipun Syekh Abdul Qadir. Mula umpama kitab tasawuf pembeta Sirrul Asrar niku pas ayana saiki mboten enten. Lah saking didikan bimbingan beliau akhirnya nopo semakin lama jiwa sukmo niku mestinya semakin matang karena diolah bakdo niku balik tenggene Jawa Timur malih bakdo niku yo posisine dalam ano nopo keluyuran niku yo nak di duit yo umbal kan dereng napa musafir secara mutlak ana rano kerja piye niki ngoten Jakarta kerja yen kula golek duit ngono wis duit mlaku meneh sampai akhirnya bali tengene Jawa Timur pertama kali sing dituju niku nggih makane pun Mbah Sayyid Sulaiman Mojo Agung Kabupaten Jombang. Nah, temreko lah akhire kula pun mulai enten kerentek seneng sing jenengane musafir yaiku melakukan perjalanan secara kaki. Kalih mlaku ngodok. Margane napa? Ya margane niku cara tone pokoke dilaksanakan niku pun diwedhar teneng ngene Tasikmalaya Suryalaya. Badhe niku tenggene Mbah Syed Sulaiman Mojo Agung akhirnya kula dipun giring kalian Allah dikenalake tenggene pondok pesantren Beduk ingkang dipun asuh dening panjenenganipun Mbah Kyai Abdullah Mbah Hil Pasuruan. Atau mereka lah kula pun mulai belajar cara berhakikat akhirnya pun ini ku di bawah bimbingan panjenengan Mbah Kyai Abdullah Bangil. Akhirnya pun dipun didik, intine pun ngolah rasane diolah supaya iso nemuake rasa sejati ya sejatine rasa. Mulai nikulah perjalanan dimulai
bertemu dengan wong si model-model dadak bengek dadak bengek dadak bengek yo si akeh nak kanggene kula pribadi saged menemukan misteri yang selama ini diwedar di Padepokan Jakataruk. Akhiripun dari guru-guru beliau-beliau nikulah akhiri tenggene PJT niki medar ilmu sanggan paraning dumadi. Jadi kiai-kiai sing nate kula sowani kuatah, cuman garis besare niku intine kita harus bisa takdim hormat datang orang yang pernah memberikan sedikit ilmu kepada kita, meskipun ilmu itu mau bertentangan dengan hukum syarak, tapi sing elek di tokati, sing apik di jupuk. Intine kita jangan mengambil sesuatu yang bertentangan dengan hukum syarak, kita ambil sesuatu yang sesuai dengan tuntunan syarak. Nah, dari kisah-kisah niki wau saged disimpulake nak kula jenengan kepingin iso balikake awake dhewe tenjene sangkan paraning dumadi, ayo awake dhewe kudu golek pembimbing, sing pembimbing iku mau kudu duwe dasaran saking dalil qot'i, yo dipendhetake saking Al-Qur'an, Al-Hadis lan dawuhipun para ulama salafus saleh. Mergani yaman sakniki ku kathah para alim ulama sing reti ning reti niku ora nggawa cara bahasane iku mau ngerti orang nggawa watung. Akhire napa? Akhire iso diwastani bahasane iku nyeleneh, iku arah cara bahasa paling keren kan dari bid'ah kan itu toh cara bahasane kan iku niku yo enten terus lah. Mula khusus kangge ilmu tumuju ning sangkan paraning dumadi, nak iso jenengan kudu memang bener-bener berpegang teguh kepada Al-Qur'an dan Al-Hadis. Nah, ilmu-ilmu sing biasa, contohnya jenengan kepengen jadut, kepengen jadi dukun, jenengan milih guru bebas. Sing biasa mriki adalah nak yen pancen awake dhewe kepengin wusul ila Allah, kudu nggawa pakem saka Al-Qur'an dan Al-Hadis. Nah, jenengan kepengin golek guru jadut, metamit, masya guru sing kula jenengan anggap wong sing kula jenengan anggap guru niku cara nguyoh dak tau cewek ora tau raup wudu, mboten masalah. Sebab napa? Kula jenengan niate mboten kepengin wusul ila Allah. Ning nek awake dhewe kepengin dadi dukun, iso mertamba, iso ngedoni wong mandi, mboten masalah. Mbok apik jenengan mboten salat, mbok apik jenengan niku metamit wonten sewu. Lha kenapa ampuh awam kudu demeni wong wedok perawan 40 jenengan lakoni mboten apa-apa. Mergane napa tujuane mboten suluk ila Allah, mboten kepengin bali ning ngene sangkan paraning dumadi. Apa syarat jenengan kudu mateni wong? Ya terserah. Karena sing dibahas dalu niki adalah khusus perjalanan kepengin bali ning ngene sangkan paraning dumadi. Mula syarat rukune aja sampe ninggalake Al-Qur'an dan Al-Hadis. Masya guru-guru niku wau metamit secara lahir jihadut ampuh komplit pokoke. Hari terkenal dengan sebutan wali, tapi nak piyambakipun kok tidak sesuai dengan apa yang pernah diajarkan oleh baginda Rasul. Ya kulon jenengan kedah hati hati aja sampai kulon jenengan niru metamit nggih. Bahaya-bahaya sing metamit memang
apa bener-bener jangkep riyin niku nggih enten kok. Jadi piyambak ibun niku metamet segi hukum syara' wis ora blas. Tapi niku mboten kula pendet. Masalahnya apa? Kula ngerti. Nak niku wau bertentangan dengan hukum syara'. Mula sing kula pendet yo sing sesuai dengan tatanan hukum syara', tapi kita tetap hormat takdim. Karena apa nggih niku isone kombet awake dhewe kudu golek guru siji loro telu. Tapi alhamdulillah tempe jeden iki cara bahasa kan pun tenggene kodrat. Jarang lho kodrat. Kodrat niku meliputi makrifat hakikat thariqah dan syariat. Nah niki lah wong kepengin nguasai ilmu kodrat niku nak cara zamane Mbah Syahrido ya ku Mbah Saridin Syah Jangkung awakmu kudu ngrombang iku maulah jalan satu-satunya kalau kita ingin menguasai ilmu kodrat. Dan nak cuman segi hakikat makrifatin ora cukup awake dhewe yo biasa ning nak iso nyegoro iso cara bahasane iso nemokake dunungane alif lam lam ha yo manggone kudu ngene kodrat. Lah mula kenapa setiap pengajian sing di wedhar ten ngene PJT kenapa kok menceling-menceling kadang yang syariat, kadang yang toreko, kadang maripat, gua mudun meneh, gua munggah meneh, akhir kadang bingung, singgurung akeh sing bingung, jadi itu mau nopo meneh sing ini, mergo nopo mergo kajian ini kita menjadi kodrat, mulu kudu didunung akeh, supaya nopo supaya dumunung, merga ini tenggine kodrat ini kutugasnya adalah dunung akeh. Perkara sing durung dumunung mula diarani wahyu dumunung memang tugas iku adalah ndunungake perkara sing durung dumunung mula wahyune cara kitab iku diarani kitab Adam makna ora ana ning iso dimaknani niku lah sekilas informasi kangge kehati-hatian kita dalam mencari seorang pendidik atau pembimbing. Terserah jenengan mau mriko ten gini Jawa Timur, Jawa Barat, Banten, luar Jawa, monggo bebas. Ning nak dipikir mung ngentekke biaya, ya ngentekake tenaga, ngentekake umur. Wong jenengan ngaji ning PJT kurung dilakoni blas kok wis golek rona-rono. Sithik nak dilakoni rak ya dadine apik to nggih. Monggo dipelajari kembali. Balik tenggani keterangan Bismillahirrahmanirrahim. Perlu kuluran panjenengan ngertosi para hadirin wal hadirat. Nak kuluran panjenengan pun duki tenggani lafal utawa kalimah utawa ayat Bismillahirrahmanirrahim. Berarti kuluran panjenengan itu dihadapkan dengan nama yang agung yaitu nama Allah. Cobi. Monggo niki nak dipraktekake teng gene jagat gumelare kula lan panjenengan. Kenapa sih sampai ana hadis kabeh umat Muhammad ketika menjalani aktivitas apapun yang disyariatkan oleh agama kok tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim? Jari niku ora ana berkah to nggih. Ora ana manfaat. Bener iku hadis niku. Tapi kan boten sakdermo ucapan lesan Bismillahirrahmanirrahim. Apa ngarit, apa ngedus, apa mangan, apa masak, langsak banget. Niku pun bener. Ning kudu diperluas malih makna niku. Nek awake dhewe mau kepingin iso disebut sebagai orang yang muqimah sholat, wong sing iso anjumenengake sholat, khususipun ketika kula njenengan iku dugi wonten ing bacaan Bismillahirrahmanirrahim,
Mula kula lan panjenengan kudu paham melayune awak lahir batin niku ten pundi. Coba kita dilihat dari redaksi, kita dilihat dari lafal utawa huruf per huruf. Coba. Nyuwun sewu nggih. Yo latihan tafakur. Tafahum. Mbok menawa awak dhewe niku meskipun wis tuwa ijih uman wahyu dumunung sing bakal diparingake dening Allah. Nek lafal kalimah bismillahirrahmanirrahim niki dipun kaji dipun dunungake kan jelas bismillah niki nak dipun tafsiri iku padha karo ai bi kana makana au bi yakunu mayakunu. Maknanipun sebab onone ingsun kana wujud kana tinemu apa ma perkara kana kang tinemu apa ma kana boten kana nakis. Mula boten butuhake khobar, cukup butuh marang fa'il. Begitu juga bi yakunu ma yakunu niki tafsiraripun. Jadi kersane boten anu wonten lho, boten ngarang. Jadi makna ten gene kitab-kitab sing aing-aing mesti ngoten makna. Bi yakunu mayakunu sebab onone ingsun yakunu bakal tinemu apa ma perkara yakunu kang tinemu apa ma. Jadi perkara sing wis kelakon sing bakal wujud sing sedang wujud iku mau kabeh adalah bi sebab anane ing ingsun. Mula kabeh perkara sing kula jenengan pirsani mirengaken sing kula jenengan raosaken beto rasa utawa pang-pangane rasa sing disebut pangrasa iku mau kabeh sejatine adalah nuduhake anane ingsun alladzi laisa kamitslihi syai'un. Mula nyuwun sewu nak kula njenengan tenggene awak jagat gumelar niki kok sampe iso aktivitas iso nglakoni apa wae jayapane bismillah ya iku aibi makana bi kana makana wabi yakunu ma yakunu. Kabeh iku mau minangka dadi tondo tetengere anane Allah. Ning kabeh iku mau aja diarani Allah tapi aranana nama Allah. Sakniki diwedhar kanthi huruf abjadun ingkang nate dipun wedhar rebu-rebu biyen. Kersane tambah apa wonten. Nak dipun tingali ismul dzat, ismul a'dham, al ismul a'dham yaiku Allah. Iku jelas terdiri dari 4 huruf. Asline mboten 4 huruf. 7 huruf. Ning diri geus dadi sekawan huruf yaiku alif lam lam ha. Asline ya alif lam alif lam alif ha wawu. Asline ngoten. Dadi Allah niku nak diwedhar secara huruf per huruf niku asale alif lam alif lam alif ha wawu. Asine ngoten. Nah, mula terus diringkes dadine alif lam ha.
Laten mriki saged kita dadosaken sebagai acuan untuk belajar bermakrifat kepada Allah, yaiku dengan cara napa? Dengan cara memakai sirilipun huruf abjadun, hitungan abjadun. Nak dipun tingali saking hitungan abjadun, alif niku pinten? Satu, gitu. Lam pinten? 30, lam 30, hak sama dengan 5. 5 dengan 30, 35, 35 tambah 30 sama dengan 65, tambah 1, 66. Peraturan dari dulu sampai sekarang, di kapan ono hitungan, kok melebihi hitungan 9, mula kudu diringkes dengan melalui penjumlahan 6. Kudu diringkes diperkecil, jadi ini 6 tambah 6, akhirnya 12. 12 melebihi hitungan 9, mula 1 ditambah 2 diperkecil dengan penjumlahan 1 ditambah 2 sama dengan 3. Akhiripun alif lam lam ha kan enten sing double rupa lami, alif lam lam ha, mula diringkes dadi alif lam ha, merga sesuai dengan hitungan 12 melebihi 9 akhirnya diperkecil dengan penjumlahan 1 ditambah 2 sama dengan 3. Akhirnya nemu akhir rumus alif lam ha. Alif minangka dhati, lam minangka isen isenane utawa gaibe, ha minangka wujud lahirai. Di kapan ana perkara telu ku mau kumpul, iku mau ngono lho sebuten Allah. Mula dasaran sing kanggo Al-Qur'an, wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Dadi niki ora ana ilah kecuali alif lam ha dadina wahid dadina siji. Lah, rumus sing kedua dipendek saking alifipun lafal Allah. Mula nak ana pitakon kenapa alif lafal Allah niku wau selamanya tidak bisa disatukan dengan huruf sesudahnya. Karena alif ini mewakili sifat ahadiyahipun, sifat esa manunggalipun Allah. Mula selamanya tidak bisa di gabung dengan lam lam ha. Nak dipendek saking alifipun asma Allah, alif niki kan terdiri dari hamzah lam fa. Alif niku ki asline saka hamzah lam kalian fa. Lah nak dipun itung sesuai dengan hitungan abjadun, alif hamzah niku sama dengan 1, lam sama dengan 30, fa niku sama dengan 80. 80 dengan 30 sama dengan 110. 110 ditambah 1 sama dengan 111. 111 niku melebihi hitungan 9. Mergo paling pol-polane hitungan itu adalah 9. Gandeng 111 itu melebihi hitungan maksimal dari abjadun, mula 111 kudu diperkecil dengan sistem penjumlahan. Akhirnya 1 tambah 1 tambah 1 sama dengan 3. Ketemu 3. Saya dipahami ini? Dari ini. Anak kulolan panjenengan pun ketemu teori niki, rumus niki, kan pun nemokake rahasiane dawuh wa ma min illa ilahin wa ma min ilahin illa ilahun wahidun. Niki lho. Kula jenengan kudu iso ndadekke siji. Nah nek kula jenengan mboten saged ndek napa ndadekake siji tritunggal niki,
Berarti napa? Innallaha salitu salasa. Bukankah dihukumi kafir? Sinten? Yoniku wa wong sing diajakake satu di antara tiga niku Tuhane. Lah sing bener piye? Telu tritunggal iku mau dadi no siji. Mula diarani ilahun wahid, sebutan nama Allah. Saat ini praktek tenggene jagat gumelar. Mari kita buktikan, benarkah dawuh bismillah nak kabeh iku mau adalah nama Allah. Bi kana ma kana wabi yakunu ma yakunu. Kabeh perkara sing wis terjadi, yang sedang terjadi dan akan terjadi, semua itu adalah sebab anane ingsun. Ingsun sinten? Innani ana Allah. Ya ingsun sing duwe nama Allah. Lah mula nak kula jenengan kepengin bertauhid dengan benar sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Allah melalui Al-Qur'anul Karim, jenengan pegang erat teori niki, jenengan cepengi estu cara rumus niki wau. Pripun berarti? Sakderenge kula terusake, monggo kita hitung-hitungan ingkang setunggal, yaitu alif lam ha. Kan dereng diitung wau. Kan alif lam lam ha, iki alif lam ha. Pinten si hitungane alif lam ha? Kan wama min ilahin alif lam ha. Nak dihitung secara abjadun, alif niku sama dengan 1, lam sama dengan 30, ha sama dengan 5. 5 dengan 30, 35. 35 tambah 1, 36. 36 melebihi target dari hitungan 9, mula harus diperkecil melalui sistem penjumlahan. Niki umpama jenengan suatu saat ngertos kitab, kitab enten kitab niki kados. Mangga nemokake niki misteri niki. Ilahun alif lam ha iku nak di total ternyata jumlahi 531, berarti pinten? 36. 36 melebihi hitungan 9 berarti kudu diperkecil dengan sistem penjumlahan. Mula 3 ditambah 6 sama dengan 9. Mula ketemu rumus ilahun jumlahipun 9. Alif saking ilahun saking lafal Allah iku mau adalah 111 sama dengan 3. Lah niki lho rumus niki sing mangke saged kita dadosaken sebagai patokan untuk belajar bermakrifat kepada Allah, untuk mendapatkan tauhid yang murni. Coba niki dipun praktekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Niki rahmanirrahim ditutup riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi niki kersane mangke kula jenengan iku saged menjalani fi sholatin dengan khusyuk. Ngoten maksude. Nah mangke nek kula jenengan wis iso fi sholatin khusyuk genten an sholatin secara khusyuk. Carane mraktekake teori utawa rumus niki wau. Ilahun sama dengan 9. Alif lam fa sama dengan 111, 3. Timut-timut nganti istu ya. Kalau langsung dimalih. Alifipun lafal Allah utawi alifipun alif lam ha niku wau nak digawe jlentrean huruf per huruf kan alif kan hamiyah lam fa kan apa nggih, cara dihitung secara huruf abjadun sama dengan 111 111 diringkes dadi 3.
Alif lam fa niki metamit sejatine adalah kunci dari perjalanan kula jenengan. Sing ana ning gone awake dhewe ya ana di luar awake dhewe. Lah kok saged? Coba kita kembali mengingat-ingat pelajaran ilmu tajwid bab makharijul huruf. Hamzah alif niku rak sangka hamzah lam fa alif niku makhrajate ten pundi? Kan termasuk harful halak to niki tenggene pok-pokane Quran ketok mboten misale mangap mboten ketok niki lho sing diarani alam ghaibe ghaib cara biasane ari akhirat cara biasane disebut dzat dzatullah lam lam niku hurufe kan tenggene asyafatain meh kaya tenggene anu tapi tenggene tengah lam kan tengah to dadi intine napa alam barzah dadi diucapake ning ora ketok tapi nek umpama awake dhewe mencoba untuk melihat iso iku sing diarani alam barzah sing disebut alam isi dadi ana dan ana isi ana kosong ana isi hamzah niku ibarate kosong mergo napa nak kula jenengan mangap makhrajate dak ketok mula diarani alam gung liwang-liwung iku padha karo jati iki kula mboten ngawur lho enten dasarane ten gene makharijul huruf ten gene huruf ija iya jenengan tingali tangkepe kali putra wayah jenengan sing tasih madrasah niku badhe niku nak kula jenengan wis dibidhi Allah bahwa lam niku nggambarake alam barzah alam tengah terakhir tenggene fa fa niku berarti tenggene bibir loro asyafatain ya iku napa gambarake alam lahir alam wujud mula saged diwastani alif lam ha hamiyah lam fa niku padha karo wujud alam dunya alam barzah alam akhirat tritunggal utawa wujud gaib berarti di iki lho sing dimaksud wa ma min ilahin illa ilahun wahidun iki pembelajaran kaya ngerti ini kuwi lho riyin ya riyin kula nggih mboten di napa ajari kalian Mbah Yai Musin kalian Mbah Yai Abu Nur Jazuli mboten cuman riyin niku wong kulore niku ngajine mboten katam tekan 30 juz ora mungkin. Riyin niku pun membiduki tenggene surat Al-Baqarah. Kula pun medal. Akhire Mbah Yai sedo. Jadi ge untuk ayat sapi kula wis ilang. Akhire sedo ijeh pirang surat. Ge tekan Fatihah kali Al-Baqarah. Ijeh 112 nih. Ge kalong loro. Umpama kula riyen katam mungkin ya luwih apik maneh umpama tapi ya garis takdir itu harus seperti itu berarti napa dereng sempat bahas masalah niki nah berarti nyun sewu ayat niki nedahaken kangge kula lan panjenengan minangka seorang salik nek awakmu kepengin belajar bermakrifat kepada aku golek ana sirine rahasianipun wa ma min ilahin illa lahun wahid yaiku mau nak dibedar alif lam ha merga apa alif lam lam ha niku nak diringkes dadi rolas rolas diringkes dadi telu akhire alif lam lam ha gandeng lame dobel loro dicibuk siji alif lam ha alif lam ha nak diitung secara abjadin ketemune adalah 9. Alif lafal alif lam ha utawa alif nama Allah iku nak diitung secara abjadin jumlahe 111 ketemune 3.
Mula saiki kulon jenengan gadhe kunci. Ono telu, ono songo, songo kedadian songo alif lam ha. Telu kedadian songo hamiyah lam fa. Monggo kita bedha akan tengen alam jagat gumelar. Pun nak kulon jenengan wis ngerti teori ini, wis ngerti kunci-kunci ini cara bermakrifat atau bertauhid secara benar, gerik bukti aki kebenaran ini diwau. Misalipun kenapa Kanjeng Nabi Muhammad kok wani-wani ini sopo menungsane dari umatku sing beraktivitas kok ora diawali kanthi bismillah, kok jarene ora berkah, ora manfaat. Bener apa ora dewe Kanjeng Nabi niki? Monggo. Misalipun awake dhewe bismillahirrahmanirrahim, misale awake dhewe apik mlaku utawa apik dahar utawa apik masak. Ora berkah, ora di kei bismillah niku ten pundi manggen? Ketika kula njenengan beraktivitas bismillahirrahmanirrahim masak. Lah niki. Masak gandeng kula njenengan wis nyekeli alif lam ha itungane songo, hamiyah lam fa itungane telu. Kan gerik nyocok kaki berarti songo iku mau diringkes ana ing telu. Telu niku nak diperlebar dadine songo. Maksudnya pripun? Berarti setiap alif lam ha iku mengku perkara telu telu telu. Alif lam ha zat gaib kalian wujud, wujud isi karo zat dewi. Setiap alam iku mau mengku alif lam fa mulo ha gambarake wujud niku yo ana alif lam fa'i. Cara bahasane ten ngene gaib niku yo enten alif lam fa'i, ten ngene alif niku yo enten lam fa'i. Diwalik sakniki setiap alif lam fa enten alif lam fa'i, alif yo enten alif lam hae, lam yo enten lam alif lam hae, fae yo enten alif lam hae. Nak dipraktekake tenggene alam nyoto, nyuwun sewu balik tenggene awak kula lan panjenengan. Di sisi diarani fa, munggu tenggene awak kula jenengan. Fa itu gambarake napa? Wujud. Gandeng tenggeni fa niku terdapat alif lam ha, berarti tenggeni rogo kula jenengan niki yo enten nama Allah. Kan bismillah. Berarti tenggeni rogo kula jenengan iku ana nama Allah. Bukti kisah niki. Tulisan Allah niku ra ngeten to. Kayak ni gini godong ni, dia teritunggal. Jadi kan nak teri kelantan gini ni kalau gunung Imogiri, ya, ni kerana tu praktek lah. Gule ono godong sing ane telu, nak dak telu, itu berarti alamat. Gitu. Jadi kan Pak Dosi Malim pun, engkau setiap godong nak cabangin telu, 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 telu. Coba ni gini awak. Irung niki mangke rak bundri ra meh kaya tenggene. Tenggene kuping, tenggene mripat. Niki gek wujude tok lho.
ten gini niki. Jenengan amat-amati mangger posisinya lah kayak tulisan Allah, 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 Allah. Niku dereng ten gini, rame ten gini, gak ipi ala edi. Oh balung sum-sum kalau jenengan ini nak di, apa? Otak di bongkar niku gak? Niki kok enten alip lama hae niku kok? Orang mungkin kan jenengan ini niku ngapusi. Mula jenengan otak adek dipadake kalih dalih niku wae. Bener apa ora kira-kira? Ten gini awak jenenge jagat gumulung, ten gini dunyo jagat gumelar gulei. Jenengan kok nak rawit pitan kok cabange mesti ngeten. Kanan kiri tengah, kanan kiri tengah terus. Tritunggal, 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 tritunggal terus. Paham lagi? Lah niki wau lu sing diarani setiap alif lam fa niku terdapat alim lam ha. Lah nek telu ping telu kan sama dengan songo. Alif hamzai alif hamzai niki lho hamzai lam fa niku wau niku terdapat alif lam ha. Lame ya ana alif lam ha, fa ya ana alif lam ha. Berarti kan telu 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 sama dengan 9. Semanten ugi lam sing tenggene awak kula njenengan sing disebut sukma jiwa iku mau ya terdapat alif lam ha. Ya terdapat nama Allah. Ya nek anggo epsi ya yen njenengan anu dhewe lah. Mosok anggo ep digambarake. Sing terakhir tenggene rohaniyah. Dan gini rasa kulon jenengan niki pun juga terdapat 3 alif lam ha. Dan nak dicontoh akhir luwih gamblang malih mitamit kulon jenengan misali dahar mangan niku berarti nopo pakanan sing kulon jenengan dahar niku berarti iku mau yo termasuk alif lam fa yo alif lam ha. Berarti ono fa minangka wujude sego, ono lami minangka rasa, ono hamyai minangka dhati. Nek ora ono dhati yo ora iso ono rasane, ora ono wujude. Sebab ono ne dhat nukulake rasa lan nukulake rupa. Niki wau. Lah mula setiap fa lam hamiyah, hamiyah lam fa niku terdapat alif lam ha. Mula metamet kenapa sego iku mau nama lainnya adalah nama Allah? Mergo sego iku mau terdapat alif lam ha, yaiku ana wujute, ana manfaat rasane, ana dzati. Wedus niku wau ya sami. Wedus iku nama lain adalah nama Allah. Aja diarani Allah. Mergane napa? Bismillah. Bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Sebab ingsun iku mau sing disebut wedus wujud. Ya sebab ingsun wedus iku mau bakal iso berkembang, ya iso gerak iso berkembang biak. Kabeh iku ya mergo ingsun. Ingsun sapa? Innani anallah. Ya Allah. Gendeng wis ana kunci wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Berarti kula jenengan gerek ngudhari. Apa sih pedus iku mau kok iso disebut nama Allah? Kok hari merupakan bukti nyata dari bismillah. Mergo wedhus iku mau ana wujute, ana fae, utawa ana hae, ya ana ghaibe manfaate fa napa hikmahe ya ana dhati. Nek wedhus kemu dak ana alibe, dak ana hamiyae, dak ana dhati, ora mungkin wedhus iku mau iso urip, iso gerak, iso obah, iso berkembang biak.
Mergane nopo sing paling kuwasa di antara tritunggal alif lam ha hamzah lam fa utawa zat gaib lan wujud itu tak lain dan tak bukan adalah zati. Faham ini? Jadi niki kunci kanggini kulonjane belajar berhakikat dan belajar bermakrifat kepada Allah. Mula dawuhi pun bismillah dengan nama Allah. Boten mungkin kok dirubah billahirrahmanirrahim. Boten. Lah kulonjenengan iso mustani Allah iku yang wancen kulonjenengan wis iso muwahid iso dadi siji dhateng jagat gumelar sing diarani fa utawa ha gaib jagat gumelar sing disebut nak tenggene arep nampakku lame yo iso dadi siji dat sing semono akeh. Akhire nak kuabeh iku mau kena kok sebut Allah. Ning nak ditafsir-tafsir nyeten iki wau ora kena. Kula jenengan muni Allah kudu nama Allah. Dadi enten gun-gunane piyambak niki. Saged dipahami? Mula kula jenengan fa aina matwallu fa thamma wajhullah. Kemana kau hadapkan wajah, di situ pasti kau akan melihat wajah Allah. Di situ ada kata-kata wajhullah. Boten fa aina matwallu fa thamma wah. Boten ngoten. Tapi wajah Allah, maksud wajah itu adalah bagian yang bisa diketahui. Kuncine alif lam ha. Alhamdulillah lamfak. Berarti kemana ku hadapkan wajah? Lahir batin kulon jenengan, yosir ruhaniah kulon jenengan, di situ kulon jenengan bakal menemukan wajah Allah. Kulon jenengan ngerti gunung-gunung, berarti kuncinya alhamdulillah lamfak. Fak minangka wujud, gunung iso dingerti iso diraba, gunung ono mangfaati minangka lami, zat mesti berada di situ. Tanpa adanya zat, gunung tidak akan bisa ada. Mula kumpulan dari alif lam ha hamzah lam fa zat bahasane sifat lan afal kosong isi lan wujud sebutan Allah. Saged dipahami niki? Dadi niki mula ketika kula jenengan bismillahirrahmanirrahim niki wis ngerti. Ketika kula menjalankan salat fi salatihim kula jenengan wis ra kaget malih sing tak adepi. Jadi ketika kula jenengan iku mbetamit nggih ngono saya, ketika kula jenengan sudah masuk ke dalam bismillah berarti mbetamit awake dhewe sudah tidak mengenal endi lor, endi kidul, di wetan, di kulon, di pejok, di dhuwur, di ngisor, di lanang, di wedok. Mergane apa? Awake dhewe itu sudah masuk di wilayahnya la ilaha illallah sing disebut kuntu kanzan mahfiyan. So awake dhewe itu sudah memasuki wilayah niku. Mergane awake dhewe iku wis muni usoli Allahu akbar. Kabira wis diwaca, wis didunungake, wis dinggonake, wis dumunung tengene awake dhewe. Mula ketika kita sudah masuk di dalam wilayah salat dalam artian muki masalah awake dhewe wis ngiyamatake, dateng awake dhewe bisa memfanakan diri kula lan panjenengan, berarti apa yang terjadi? Berarti sudah tidak ada lagi yang namanya nama arifin. Aku madep mulon. Aku diarah kidul lor boten enten. Mergane apa? Kan wis kiamat. Kan wis fana. Awak iki kan sudah masuk di alam yang tanpa batas. Ora ono jarak, ora ono arah. Saking apa? Maha luas ibarate kula jenengan ning tengah laut.
tanpa adanya kompas, tahu ndak awake dhewe lor kidule? Mboten ngertos. Ketika awake dhewe berjalan ning tengah ora-ora di tengah hutan, awake dhewe selaroh ndi lor ndi kidul. Mergane apa? Saking luase. Begitu juga ketika kita sudah masuk ke dalam wilayah Allahu Akbar. Iki pun juga awake dhewe mengalami koyok ngoten niku wau. Kembali kembali bismillah. Mula ketidakberkahane ketika awake dhewe melakukan aktivitas apapun tidak didahului dengan bismillah, mergo awake dhewe iku mau menuhankan diri sendiri. Awake dhewe syirkah syirik nyekutake marang Allah. Ora berkah niku niki lho sing dimaksud, berarti uripe awake dhewe durung dadi insan kamil mukamil lan syamil. Mula sing duwene berkah iku mung menungso. Nak sing dadi kewan ora ana barokah. Nak awake dhewe dalam beraktivitas apapun, mbuh mangan, turu, ngomong, sak lia-liane kok ora disertai dengan bismillah, mula awake dhewe iku wujude menungso tapi alame kal an ambalhum adol. Berarti awake dhewe iku sih manggon tenggone alame hayawan. Mula aja arep-arep kula jenengan entuk barokah. Mergo berkah iku milike menungso sing duwe sifat al-kamil, al-mukamil dan asyamil. Dadi niki lho maksudipun. Dan nek kula jenengan pun paham babakan masalah dunungan bismillah, kula jenengan wis ora kaget. Intine berarti setiap apa sing kula jenengan temoni hadapi iku mau kabeh intinya adalah bismillah, nama Allah. Awake dhewe ketemu menungso, menungso iku adalah alif lam fa, alif lam ha. Lah kok ora intine pun kabeh iku mau mesti terdiri dari wujud gaib lan zat dhewe. Cara biasane nek menungso roh, jiwa, raga. Raga, jiwa, roh. Roh sama dengan zat, jiwa sama dengan gaib, rogo sama dengan wujud. Tritunggal iku mau lho aranana Allah. Ning nak tafsilan aja disebut Allah, tapi sebut nama Allah. Mula kemana kau hadapkan wajah lahir batinmu, pasti di situ kau akan menemukan nama-nama Allah. Sehingga kondisian Fabi ayya ala rabbikum atukan tiba di nikmate Allah sing dineh sing kulon jenengan ingkari. Ayat wis dibuka wis dibedar kaya ngaten iki kulon jenengan sih kidip sih goro durung iso ngimani. Dah mulo ayu awake dhewe bareng-bareng belajar hakikat iya belajar bermakrifat supaya napa awake di anggene pun dunungake niki jiwa raga sukma leres estu saged dumugi wonten ing sangkan parane dumati. Lah mulo para hadirin wal hadirat, nak berbicara tentang bismillah niku ora nontai. Mula umpama ana pitakon, kenapa ya asma'i Allah sing tertera sing dikatotake ning bismillah kok asma' rahman karo rahim? Apa sih rahasiane? Apa sih bobote? Kenapa kok ora bismillahil malikil kudus utawa bismillahissalam utawa al mukmin? Kenapa kok rahman rahim? Niki pun juga mengku makna, mengku rahasia dan misteri. Mergane napa? Pengejuwantahanipun sifat
asmolan sifati Allah sing nyuwun sewu cara makom derajati niku wau hampir menyamai dengan ismul akdom Allah niku ya Rahman. Mula kata-kata ini bukan bismillahirrabbi utawa bismillahillatiful khabir utawa allatiful khabir buatan niku. Mergane napa isone jumenenge jagat raya niki wau mergo oleh welas asih Allah. Cupi nak mboten dipun nak mboten percaya. Welas asih. Saged mboten kula njenengan mirsani Rahman Rahmane Allah ten jane awak kula njenengan. Rahman niki mitamit niki hampir 100% menguasai dunia dan akhirat. Nuwun sewu. Ora pandang bulu anggenipun Rahman niki nyukani kehidupan dhateng makhluk. Apa Ar-Rahman niki pilih kasih? Sing taat dikai kehidupan sing enak, sing ora taat terus dikai kehidupan sing ora enak, mboten. Podo-podo dikai kehidupan kabeh. Mbah sing taat, mbah sing maksiat, mbah sing kufur, mbah sing iman lan sak mboten tanpa pandang bulu. Lah mulo sarana prasarana dari Rahman niki wau minangka dadi napa alat kanggo napa ya iku kanggo ndunungake uripe makhluk. Kula njenengan nggadhahi tangan saged gerak niki wujude Rahman. Kula njenengan saged bernafas secara gratis niki nggih Rahman. Kula njenengan mbutuhaken sinar matahari niki nggih wujude Rahman. Ning iso apa ora Rahmane Allah sing wis gumblar ana ing jagat niki wau kita ginakaken kangge napa perjalanan suluk menuju ningene Allah. Mula rahim niku ndeke maknane khusus diberikan ketika manusia makhluk itu berada di alam akhir. Mergane rahim niki hubunganipun kalian napa hasil dari oleh gunakake menungso marang Rahman nikmat sing rupa sarana prasarana. Nek wong iku iso gunakake uripe berarti rahime iku mau mesti bakal mewah. Ning nek wong iku mau kok maksiat dalam artian tidak bisa menggunakan fasilitas Rahman, fasilitas nikmat sing diparingake Rahman niki wau, berarti rahime mboten bakal ngeki. Rahim niki napa harus memandang. Nak Rahman kan mboten wabeh dikai. Ning rahim yang dikasih hanya orang-orang yang bisa menggunakan fasilitas dari Ar-Rahman. Gerek kula kan panjenengan kepengin Rahman tok napa Rahman rahim. Mula nyuwun sewu kula njenengan kei waras. Iku adalah pengijuantan dari Ar-Rahman. Yo aslini pun sih nama Allah. Iki rak dunungan tenggene nama dan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kula njenengan nyambut damel. Apa kula njenengan terus ngiktikoti nak iku mau duit olehku kerja. Kena ucapan lesan tapi aja sampai dadi iktikot. Berarti rezeki duit sing kula jenengan paringi nak dipun tak lekaken dhateng Rahman iku ya welas asih Allah. Rahmane Allah, Rahmane Ar-Rahman. Cuman pertanyaane, nak kula jenengan wis dikai duit karo Ar-Rahman digunakake kanggo apa? Nak digunakake kanggo nyedhak marek marang Allah. Berarti Ar-Rahim bakal maringi bahasane
Hari ganjaran itu lho. Cara bahasa ini ngunduh wong pakerti. Ajrun itu ora upah to. Ujrutun ajrun. Dan itu padha karo ngunduh hasil perbuatan baik. Lah rohim niku wau tugasnya mboten ngadap. Niku ana diri sing jeneng al-muntakin. Nah nek wong dikeki duit gawe royal, berarti ya al-muntakin mboten rohim. Rohim niku khusus wong-wong sing taat. Nek Rahman niku mutlak, rohim niku khusus. Lah nek wong ku maksiat, iku hubungane kali al-muntakin. Dia akan dituntut balas oleh gaten niku. Yang mulai nyuwun sewu nggih. Tolong keterangan iki dipun emot-emot kanthi estu supaya niku njenengan niki ora kesasar terlalu aduh. Segi ketauhidan kula njenengan kudu dididik, dilatih. Setiap mata memandang, telinga mendengar, batin ati ngrentep lan sak panenggalane. Ayo. Kunci utawa resep utawa rumus alif lam ha 9 hamyah lam fa 111 3 niku wae digunakake dicakake supaya awake dhewe iso nemokake ismullah bismillah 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 akhire kula lan panjenengan mangke nek wis dugi titiwan cine iso muni alhamdulillahirob bil alamin. Niki dipun bahas mangkeh nak pun dugi tenggene ayat alhamdulillah langsak panggalani mekaten ingkang saged dipun aturaken nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok menawi enten kekirawanipun nyuwun maaf lahir batin dunia akhirat mbok menawi enten kata-kata sing kirang pas merangani datang batin panjenengan. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.